takon yang sopo meracek komedi dangkal. Sejak kalau kini mal, panas ya bos. Otaknya sopo berdepeng itu ke tepi nomo. Kek terus tak emang. Yes, what? Thank you.
Gel, apa doktor? Mohon tenggau kolparaku. Cetane, pangkarane Siti Sendaliki, jeneng siro kang kutu tanggung jawab. Waktu kolparaku, ingin menopo kedah pulau. Ilawet kene, antarane Gatot Kaca lan Abimanyu menyangka loro-loro ning atunggal pepasan rumah angkureping Godhong Suruh. Yen para Gatot Kaca mestine samengko ya ana Abimanyu lan Kosa Halini. Mula yen to nganti jeneng sira ora mangerteni ana ngendi papan gununge Kadang Abimanyu aneh lamun ger. Waduh, Prabu. Sewelo Panjagung Pangaksami. Awit pangapanipun kula menika saestu boten mangertosi wonten pundi gunungipun Kyai Abimanyu. Awit Kyai Abimanyu ini pun kesah boten pepoyang berhadapan. Iki sing berarti nemular. Ingkang boten tinemu nalar menika mapan wonten pundi Prabu. Berhadapan takon iki piye? Yo, tak jlentrehke yo, Ger. Yen to nganti kadangmu Abimanyu kuwi lagi nantang roko. Abimanyu lagi loro. Anggonmu ngupakara. Anggonmu golek tombo. Kuwi ngukul-ngukuli kowe karo bojomu. Iya apa ora? Ajur. Yen to Abimanyu kuwi diwirang-wirangake sak mestine Gatot Kaca kuwi kang banget ora narimaake. Bener? Kalu kurang sabdo patuko. Saiki Abimanyu lunga tanpa pepoyan malah sawetara wektu. Kowe nganti ora mangerteni lan kowe ora duweni rasa sumelang kuwi nalar ora. Ayo, nalar ora langsung. Loingkang kedah panggil sawah.
Kalo mangsani pun patiko kedah tumindak. Senat yanto patiko menikom boten mangertosi perkawis menikom dari anak Prabu. Patiko kedah tanggung jawab, kedah sakit ngerampungi perkawis menikom dari anak Prabu. Nangin paman. Kegeran nak prap, jejering sate yang menu olah rosso, bakso rosso, laku tomo aji Handayani, lirih orang ke, sarura, sor. Waktu nyoto, waktu nyoto, kanggo pangkat di kantor. Yang dia main-main kumpul kandu pada macam kanggo kanem. Tinang lerta konang surm sorotetan padang kasorlan ajarin purna menggono himo anawendi putra kungkir Gatot wonten timbalan yang kagawu Kanjeng Ibu. Bener apa kang ngendikake paman? Kalamu jeneng sira kudu bisa ngrampungi perkara iki. Inggih Kanjeng Ibu. Pramila menika keparenga kula ingkang badhe mati wonten pundi dunungipun Yaya Bimanyu. Lamun jeneng sira durung mangerteni ana ngendi papan dununge kandhang Abimanyu. Ora ana paedahe jeneng sira jumangkah kirkan. Nanging kula menika kedah tanggel jawab. Bakune perkara iki wis ana trontong-trontong pepadu. Jeneng sira wis bisa nglungguhi tanggung jawab. Mula raku tuju mangkah dir putra. Kanjeng Ibu, lajeng sinten ingkang kedah tumindak ing perkawis menika? Pamanmu kala bendut kang duweni aji panggan mesti bisa mangerteni ana ngendi papan dununge Abimanyu ing wektu dina iki nggir putra. Nanging menawi tetelo mandi paman kala bendrana ingkang kawati lamun ukurane kaluwihan iku yen to wis bisa kekablak ing gegun banjur minop kang nglangi kuwi piye pambiji pasane aku wae